Kayak mripate kena infeksi karena pakai softline yang nuwun sewu harganya tidak ora asli, ora apik ngono lho. Mripate kena ereksi atau apa to ereksi. Iritasi. Kowe rasah melu-melu. Infeksi, iritasi. Iya, bener ya kuwi. Mripate iritasi. Ora anting ingin, Mbak. Hah? Ingin. Ingin ngopo? Nah, niku kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Aku kleru omong kok. Lah nggih ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu ya. Nganti kewetu. Bocah semene bocah iki sak anakku lho, Din. Alah, biasanya jenengan ya nom tua ya gelem. Asem. Ya ora. Iki sak anakku ya antek iki sak. Hati-hati lho, Ting. Kuliah Iki biasanya ngaku-ngaku anak, engko bare yuk terserah dia. Aja percaya, aja percaya. Iya. Rasa percaya karo Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dhek mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampaian iki. Ngomongane ting celebung ora karo-karo. Ra wae. Heeh. Iya. Lho ana sing percaya penonton. Oh wae. Kae cetha PBKS. Ya iya. Ayo. Ting-anting tak duduhi nom-nomane Tatin iki biyen kaya kowe kuwi. Oh. Tenan ya rupane nyempluk kaya ngono kuwi wis. Ha saiki wis mulai iso dandan, mulai ketok ayu. Iya. Ya iki biyen cilik-cilikane padha kowe. Oh iya. Ayo Tin, gentinan Tin. Ya. Kowe nek gelem dandan sok kaya ngono kae lho, moblong kaya ngono. Kae pendak dina seminggu pisan luluran. Mandi uap. Oh. Dadi kowe ning dhuwur ceret umup kae lho. Uap knalpot. Iya. Mandi. Biyen asline ngene iki, mbok takono. Wah, ning mripate biyen kae ora digawe biru ngono kuwi, ngono kok biru tok kaya apa? Aneh-aneh barang ngono. Softland. Softland. Lah mengke kula picek, Pak De. Ah picek ya ora apa picek mata-matamu dhewe kok. Iya. Iya, kok dheke nganggo kacamata dadine soft ngene. Kowe tak kandhani ya, aku ora menging kowe nganggo softland. Kowe ngerti Mas Garing Rakasiwi kae pelawak Jogja. Iya, rasa takon, ngono wae. Kae mripate kena infeksi karena pakai softland yang nuwun sewu harganya tidak ora asli, ora apik ngono lho. Mripate kena ereksi atau apa to ereksi. Iritasi. Kowe rasah melu-melu. Infeksi, iritasi. Iya, bener ya kuwi. Mripate iritasi. Kuwi nganti digolekke donor mata karo banyane Dokter Acong ki sing duwe donor mata ning PBB kono. Kuwi ngati-ati, sok nek lensane ora apik didelok. Iya. Tumbaske, Pak. Hah? Tumbaske. Nek kowe melu aku tenanan, ngabekti karo aku tenanan, aja kok softland. Mripatmu ki tok ayo ongotan ana kacamatane kae. Ongotan sing ning kacane kae lho dadi apik nok. Iya. Ya, kae mbiyen. Ayo Tin, gentenan kowe nembang. Iya. Jenengan ora anting ingin, Pak? Hah? Ingin. Ingin ngopo? Nah niku kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Aku kleru omong kok. Lah nggih ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu ya. Nganti kewetu. Bocah semene bocah iki sak anakku lho, Din. Alah, biasanya jenengan ya nom tua ya gelem. Asem. Ya ora. Iki sak anakku ya antek iki sak. Hati-hati lho, Ting. Kuliah Iki biasanya ngaku-ngaku anak, engko bare yuk terserah dia. Aja percaya, aja percaya. Iya. Rasa percaya karo Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dhek mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampaian iki. Ngomongane ting celebung ora karo-karo. Ra wae. Heeh. Iya. Lho ana sing percaya penonton. Oh wae. Kae cetha PBKS. Ya iya. Endi sing muni endi? Rawani ngaceng.
Ya. Ayo Gede kowe nembang. Ya, sing apik. Napa niki? Engko. Liwung ki mengko keri dhewe. Urung-urung kok liwung. Ado-ado tekan kene kok mengarep ngrungokke liwung. Mbok tuku kaset ning omah kono wis malah tekok-tekok penak. Iya, isih ana tembang kangen panyuwunan pirang-pirang ana pepeling kok liwang-liwung. Iya. Ya sing jeneng piyai nonton ki bebas, ngarani apa-apa bebas. Ngono lho, Mak. Ning ki nek pamundutan pirang-pirang diurutke engko sing keras dhewe liwung. Ha liwung kok tatin, anting karo sing lemu-lemu iki kon medhun kabeh. Ya. Nggo penutup ya. Ngono kok ya. Dadi ayo liyane liwung sik sing kepenak-kepenak. Tembang kangen ya ana, pepeling ya ana. Ya. Nggih napa? Apa? Oh ya. Pepeling nggih. Nggih. Ya. Pepeling dibawani. Ya. Rukun Islam kang lima puniki Neno katindakna maring para sesama Neno aja padha ditinggalke Neno rukun Islam puniku lelo sahadate sa Orisa kayak anak musik gendon nangom ganggu wong ngrasake pepeling Nyantuk Pak niku, Pak. ayo kon bali ya Kajenge, Pak. Kajenge ajeng nonton kok. oh ya wis ben men seneng layang iya anggap kok disuarake Sasake dirumbokne nggih. oh atos kowe iki ora ambokne genah halus kaya ngene kok senengane kowe iki sing kasar Jine ku nek kalih kumpul kalih sinden-sinden ya ketok kabeh lho. apane Ya asline. asline Orisa Heeh. oh iya ben oh ya kaya kowe barang kaya ora kowe iki ketok ayu rak mergo dandan Nek ora dandan. ana ora dandan turu ning mobil ya Karungoke iki sapa to sing ora iki? Alah, ya ampun Tatin to. Mulane nek turu kok mesti lambene tutupi lendang. Bul ngetuk. Ora ngetok ya. Awang. Ngences. Ya. Kang angka siji Neno. Kang angka loro salat Dene kang telu Ramadan nindakke poso papat zakat. papat zakat Neno. nino Ping 5. ping 5 wah ping 5
ibadah haji. Riza iki hamil lagi ya cocok nggih. Kang apa? Hawane ademe kaya ngene teng kene. Ya wis ben, mbok yo kowe iki wong anakmu yo lagi siji. Wingi bar Agnes. Agnes nglairke Gendi Tiwi, Tiwi nglairke Gendi Orisa. Nggih. Orisa sok nglairke kowe Gendi kowe. Nek bareng pripun? Nek bareng Ora apa-apa, aku tak golek sinden-sinden liyane. Berarti sing ora nek bareng sing isih melu aku Anting karo Elisa. Ah, aku tak golekke sinden sing enom-enom aku nyawang kowe iki ya. Alah gayane mbiyen ketok apa, saiki ketok apa? Mbiyen ra ketok, saiki ora ketok. Ra ketok gedene semene ra ketoke piye? Atok tutupi. Hah? Apa ta? Apa lho? Ayo wong kok padake apa. Padha anting berarti. Yo. Tekan ngendi mau? Sak modar kowe salah. Sinden nembang kok dadak disambi omongan barang ora. Iya. Hah? 5? Ayo ora ngerti karo wong-wong sinden-sinden kuwi iki nok. Yo. Le anteng-anteng le do. Wah, ketok kaya piyai luhur iki nek pas nyinden ngene iki. Iya. Nek muni tekan transit isih do preman kae. Ngloso bareng sut ngono. Adu ndas kae terus do ngrasani sapa-sapa kae. Terus tati ngentut. Nah, bubar kabeh. Gojeke sinden-sinden ngono kuwi no asli tenan. Aku ngentut Riza gitar to. Oh nggih. Ayo. Dipraktekke kok piye? Ayo ora wong sing jeneng wong wis babaran. Wong wis babaran iki mesti kene iki wetenge iki nek mau wedok akeh kae lho. Lekuk-lekuk es apa jenenge? Selulit. Apa? Resmak jengkok iki ora dong rasa omong. Resmak. Apa kae terus? Iya ora ngremene to balapan gruk. To nek bar stagenan ngono kuwi gruk. Ora sing hamil. Ngapa wi? Ambo. Oh, Wis gak dirampoke. ngene ngapa? Ayo. Kaya ketuprake Warsudi lho anggere. Aku tresno karo kowe. Ya. Ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga, yuk tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang. Ora rampung-rampung iya. Monggo dados. Yuk. Kowe suwan cilik tansah dielingke.
Lilinggo alon-alon. Ya. Lah napa? Awake gedene semono mak jelek ngono. Ya alon-alon ya, Mak. Dibacutke.